Anh ấy một bạn của bạn biết bạn này. Hỏi ra.
genamartu sirat tondo kami sisaning busana sono sinawung langen wilopo tumasih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katulo telo ulang mrih Sang Jagating Winursita Winursita karamen niskara karana dyah tuminging jaman purwa Winusudha trah ingkang dinama Dhamma pinardi tameng lalata mangya tegap wasananing gubita tanmun renggeng pralambang matumpa-tumpa tanwung renggeng pralambang matumpa-tumpa marweng panggung panggeng panggunggung sang murweng kota Ananging nagari punindita ingkang pinuret bukaning carita ingkang kayata adidasa purwa. Beka marang sawijadi nunuwih dasa 10 purwa kawiwitan. Adi-adining garba gupita datang wonten kadi nagari Ngastina. Ya nagari Liman Benawi ya nagari Gajahwaya. Dasar nagari Panjang Kunjung Pasir Muken Loh Jinawi basa Panjang marang Adawa Punjung iku luhur basa pasir ngarepake samudra ukir ngungkurake gunung basa Jinawi toya tumumpang tulus kang sarwa tinanggul murah kang sarwa tinumbas agemah saha ripah basa gemah kathah jalma dagang datang kendhang alur tanana pedote basa ripah kathah jalma ingkang gegriya aning nagari pratandha eca manahe kawulalit kebo sapi bebek ayam datang wonten kinandhangan teka aglar mukwing pangonan saking harjaning nagari Duracara Sinajrih wilalating Narendra boten wonten panjenengan Narendra ing jagat pramudita ingkang kasungan ing akasa ingkang kagebeng ing wara ingkang kawengku ing samudra ingkang kasengan Sang Hyang Candra ingkang kapandangan Sang Hyang Surya datang pojo minangkati wong agung ing istina niku luhur Pranata wong agung ing Astina punika adil paramarta tansah mulih baloba ing brana dana buka lumintu ing saben dina ngupaya dase utama memulang wong balilu jangkung saben dina ngupaya dase utama memulang wong balilu jangkung mrang pruwuh ngapura lepating wadya anggung titi pariksa mintir pangrewtama panjenenganing Narendra kinacek sasamining ratu terus padhang tingali akeh robore atebih umarane tingal tengahing paramuka kasura karjana priyayi ratu pinjul akeh kadang sinten to dasa nama nira Sri Narpati Ngastina punika dasa aran 10 nama aran Sri Ratu Narpati Usmastani pranyata wong agung ing Ngastina punika wirange den punjeni den kunceni sedane den dadahaken ajejuluk Sang Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana
Ya Prabu Kurupati, ya Prabu Destaputra, ya Prabu Gendari Putra, ya Santri Mamangsa. Mila jejuluk Prabu Duryudana, tur awon Yuraharja dana marang paweweh pranyata wong agung ing Astina punika lamun angge ganjar datan mawi pilih awon saening wadya. Mila jejuluk Prabu Jaka Pitana dene Yanira jumeneng Narendra taksih awujang. Dereng sambut ing akrama silaning pramada mila jejuluk Prabu Destaputra dene putranipun Prabu Destarasta. Mila jejuluk Prabu Gendari Putra Pranyata putranira Dewi Gendari. Mila jejuluk Santri Pamangsa Tri ateges tetelu Setya wacana lila ing brana sura ing pati mamangsa lusmastani ingkang tebih manglung ingkang celak tumiyong kathah para raja ing liyan nagari kang sami mungkul datan sarana linawan ing ayuda ajrih asih kumawula sami asrah bulu bekti nyang glondong pangareng-areng guru bakal guru dadi mintir tanana kendhate lumados ing saben warsa. Pocapo sapunika Sri Narendra lagya kemengan Badra Irawan Badra rembulan Irawan mendung rem-remeng driya katawungan binawur Hyang Wisesa kawekas kawas padaning cipta wit lebeting bang bangsa titan yeka tandha pamayanging Jawata doing unitan mbuh mring panguncanging brara sulimut kabiyataning rujit dadya muhuh lumebak marang purbaning Sangantaya. Kocapo ingkang suwaning pagelaran inggih punika Sang Rakyana Patih Harya Sempurni ingkang pilenggahing basa Jenar. Prabu Baladewa ingkang lenggah wonten ing Mandura pandhita duna ing Sokalima tuwin narpati karna ingkang mangga kasambet para sata Kurawa Wadyabala ingkang sumewa pepak abdi dalem Bupati Riya Wedana Panelu Lurah Bekel Sepuh Bekel Enom abdi dalem Jajar tuwin abdi dalem Magangan lan Sata Wadyabala ingkang sumewa pepak mangaler dumugi ing pangurahan mengilen dumugi wantilan mangetan dumugi munggangan saking kathahing wadya ingkang anake kadya andoyong-doyongna pacak suci kaiwareng amblebar ing samudra tanpa tepi pangange maneka warna ingkang saking salaka suwasa kancana sedaya sinawang saking Mandrawa lir Pandhawa karembun mangsa. Kocapo wong agung ing Astina Karsa miya Siniwaka angrasa busana keprabon riwusing samekta jajaran ingkang medal rumin prajurit ingkang kaos hormat tambur slomet munya gemrah senjata akeh munya rampah kaping 3 ayo kanca dodo dalem
Apsara apsara katon lengganing gunung nyak wangening kalenggaran gampang dan muncang tinon lir kekunang surung soro tetang padang surung soro tetang padang kuku sing dupa kumelung ngening kerjasa ngaboke kawangku sakum jajahan lunging kadung malam kurang bating liar Ibu puspa lukar panjang ingkang puspito sarjuning tias lengeng raya Sri Tinon ning paselakan busana maneka warna sebab puspiteng udyana miang panjang sarwa rukma renggeng maneh narawata Obro prabanya kang sumirat kumenyaring teja leliweran ler kilat sisiren dadeng wong kekondom mrek mingen katiuping maruta mando saparan mangambar kongas
wigatine kang awan sapa-sapa kang astina saman tara tekat tegal kurunan yo surang prasurama nyangkan wacanaka tulur narada katanya tegalwi sang lumilukan yo sang apu mati sang abu pati paman Arya Sangkuni ampun tatu kakek penggalih paman Arya kula timbali majeng boten ngarsa putra pakunira kawula nuwun anak Prabu salangkung kumejot kumilih acara malas wonten tinebaking Simonpat ningali tatet boten mangertos sanganing kelap wonten jawi sanget kuwatosin sareng wonten ngarsanipun anak Prabu boten gadhahi manah ingkang kumarasan lah punika kumplane paman pakenira wonten ing jawi sanget kuwatosin manah sareng wonten ngajengan manira boten gadhah manah ingkang kumarasan kawula nuwun anak Prabu kula pemaken kawula alit ingkang kapatrapan dadosan dosa sakit sayogi anak Prabu sayogi anak Prabu ingkang nyakitana dosa pecah sayogi ingkang wijalana nadyan pun bapa piyambak wonten siang pantara ratu sampun sumaos ing sakarsanipun anak Prabu ibu dendaning Jawata paman yen to miloro mung ngadeg tangkul kawula nuwun anak Prabu sak glauting kolang-kaling jumawut pinara saketi tilem sak lipan boten sumpena yen nadang-adang kekucaipun anak Prabu saking rumaosipun bapa nadyan mendung lelimengan jawah kekician boten langkung namung nyenyadong dawuh tinambal timbalanipun anak Prabu manira trima paman pakenira tansah njuk kaluraning Prabu manira kepareng kaprayogan ngadhep wonten ngajengan manira kawula nuwun inggih anak Prabu bapa Pandhita Durna bapa Pandhita Durna ampun dados nurutaking panggalih bapa Pandhita Durna kula tingali wonten ngajengan manira kakak tegutuk manyar-manyar selikur dina wonten timbalan dawuh Koko Prabu alaga swara kula salangkung kapundi timbalipun ngangger Prabu ingkang rumentah dumateng pun bapa kejawi saking punika mung puja bratanipun pun bapa sayogi katon ngarsanipun angger Prabu kula pundi puja bratanipun bapa Pandhita Durna kepareng kasake kang lenggah kawula nuwun nggih dhateng sanjung angger Prabu Koko Prabu nuwun dereng kamurang wonten nagari Ngastina ingkang rayi ngaturaken pambagya punika rahaja rawuhipun Koko Prabu dahan katentu kanggo murda pinampi pangandika kaliyan lumentah ingkang Koko pangayi Prabu kula tampiyarta kalih kapundi mustaka tumanjuk ing Jaja tumetek wadaya dumawaing panakon mugi andamana dayahipun ingkang raga Koko Prabu kula nyuwun bilih Yayi Prabu mundhut priksa swanipun ingkang raga awit saking pawujipun Yayi Prabu kasumbuh pangaya mening Hyang Widiwasa luluh Sraharja suwun kula Yayi syukur pinake sewu kepareng kaprayogan lenggah sampun langkung prayogi bisuwan kula
Sitinggil pinatura. Salangipun kapundi pinanthi pangandika dening Nyai. Sadanipun Nyai kula pundi kapetelaken wonten ing Jaja kendela sami-sami. Kowe diwati nggih Kartomarmo. Parang pawatanipun Kadang Sentana Nayaka para wadudul. Kawula nuwun Koko Prabu. Saderengipun Koko Prabu lenggah siniwaka para Kadang Sentana Mantri Bupati. Menahipun para wadyabala sampun pepaksuhan wonten Sitinggil pinatura. Syukur pinangke sewu prayogana suwan ngarsanipun Kakang. Kawula nuwun inggih dhateng sedhi Koko Prabu. Wangsul ngarsanipun Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa kepareng ingkang rayi nyadong lumuturing pangaksama. Dene ingkang rayi mawantu nuwun rawuhipun Koko Prabu wonten Ngastina. Boten dados menapa. Boten dados menapa Yai. Nalika dinten kepengker nampi nawaka lumantar utusanipun Yai. Abdi dalem gandhek sakembaran Suraosing Nawala Nyai Prabu. Yai Prabu Duryudana nyuwun praptanipun raka para wonten ing Ngastina. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten ing nagari Ngastina dadosaken padang trawangan manah kula. Pindhanipun lumampahing mangsa panarong pinapak Aburasewu. Satemah padang trawangan nalika wau katingal peteng jagat kula. Sareng Koko Prabu rawuh katingal padang trawangan purweten ing nagari Ngastina. Yai Prabu tebih saking Madura dumugi nagari Ngastina. Bebasan pindha kula jangkang sepisan dumugi. Sumangga rasing panah kula daya-daya saged sabiyantu dhateng kersanipun Yai. Pramila Yai gandeng wekdal menika kula sampun dumugi nagari Ngastina. Ampun ngantos tidha-tidha tumuli Yai Prabu ambabaraken punapa ingkang nadosaken duminaning pegalih. Dene menawi boten saged kawedaring kathah. Keparenga Yai kula kanthi manting Datulaya saplagung catur netra. Raka para Mandura sedya nganggokaken jaga nilingaken kanamulih saged terwaca nampi panganipun Yai. Koko Prabu ingkang dadosaken petenging manah sukawaning penggalih ingkang rayi boten sanes kajawi murcanipun yoga kula. Sarja kusuma nggih dakumara ingkang wus ngancik Dwimadya Candra kalenggan punika kados sinudha marang tining Brara. Kecalipun Sarja Kusuma boten mawi pertanda balewati cukup kandha sumbu. Pramila rawuhipun Koko Prabu kempalipun para sesepuh punika badhe kula suwun katerangan dhateng pundi murcanipun Sarja Kusuma lan kados pundi caranipun amrih saged wangsul wonten nagari Ngastina. Andra ingkang puspita Andra ingkang puspita kasiring samirana mrih Sekar kadung ngas gandanya mawe raras renaning triya kepareng wonten ngatur wonten ngarsanipun Yai Prabu. Miturut pamanggih kula Yai. Sarja Kusuma anggenipun nilaraken kraton Ngastina menika sedya nggayuh jatining kasampurnan. Nyadong kanugrahaning Bathara. Senadyan to Sarja Kusuma menika boten sabetipun boten nate tapa, boten nate ngudi kawiganing nggih lair
inggih batos. Nanging Sarja Kusuma menika ginandang ing akhir tembe jumeneng kata wonten ing nagari Ngastina. Pramila Sarja Kusuma kedah ngudi jatining kasampurnan bilih Yai Prabu mundhut priksa ingkang raga inggih namung menika ingkang saged kula aturaken. Kula boten badhe nglandrah boten wonten awonipun menawi Yai Prabu mundhut wasan dhateng sesepuh. Wonten sesepuh sanesipun supados langkung cetha. Kala Prabu iki nanging kula gadhahi pemanggilan Sujono. Bilih Sarja Kusuma wekdal punika wonten ingkang mitra satemah ical saking kasatriyan ingkang mitra Sarja Kusuma boten sanes kejawi amung para Pandhawa. Menapa putra kadang penuh ingkang damel cintakanipun Sarja Kusuma. Yai Prabu prayogipun Yai boten perlu gadhahi raos Sujono dhateng saring dumadi. Monggo Yai menika jejering Nalendra ampun ngantos gampil Sujono menapa malih kang dipun sujanani menika kadang Pandhawa. Menapa panjenengan menika boten ingkang Yai menawi Ngastina saben-saben nandhang pepeteng ingkang caos pitulungan menika nggih kadang Pandhawa. Sujono kenging nanging tiyang menika kedah gayuh kasurjanan. Nuwun sewu Yai, boten kok sedya muthik-muthik lelampahan ingkang sampun kalampah. Yai Prabu menika rumiyin saged dhaup kaliyan Yai Pratu Banowati menawi boten wonten pitulunganipun permati boten kalampah. Lamun kaputangan Brana Picis gampil anggenipun badhe mangsulaken. Nanging menawi kaputangan Budi menapa ingkang kados dipun wangsulaken kala wau amung lelebatan ingkang becik. Pramila kirang prayogi lan boten sae kedadosanipun menawi Yai Sujono dhateng kadang Pandhawa. Koko Prabu Dewa inggih kula badhe nyuwun pirsa utawi nyuwun wasan dhateng Bapak Pandhita Durna lan Paman Sengkuning. Kula sumanggaken Yai bawanipun wonten Sitinggil menika kathah para sesepuh ingkang rawuh. Yai Prabu saged mundhut wawasan dumateng Paman Sengkuning menapa Paman Durna menapa Yai Karna. Paman Haryo kados pundi pamanipun murcanipun Sarja Kusuma. Kepaneng matur ngarsanipun Anggir Prabu. Sewu kalepatanipun ingkang bapa nyuwun ing agunging pangaksama. Kula boten saged matur ngengingi murcanipun wayah kula Sarja Kusuma yata kumara. Nanging kula gadhahi pemanggih wonten ing nagari Ngastina menika gadhahi pandhita ingkang salangkung misuwur nujung kondang kaloka. Inggih menika Paman Pandhita Durna. Pramila boten wonten awonipun Anggir Prabu lajeng mundhut prisa dhateng Paman Durna. Paman Haryo inggih Paman Udung. Gotok blek udung manyar-manyar selikur dina. Gotok blek udung manyar-manyar andeng-andeng ning pipi dipandeng merhati. Andeng-andeng ning irung dipandeng marai bingung. Andeng-andeng ning lambe kuwi enak rasane. Wonten Pak. Wonten paring pangandika nggih anak Prabu. Kepareng nimbal ingkang bapa saka lima. Manuju kepareng ingkang putra nyuwun priksa murcanipun Sarja Kusuma. Tasih waluya temaing jati. Jati waluya temaing waluya jati temaing waluya. Menapa wonten ingkang mitenah lan mapanipun wonten pundi? Sumangga Paman Ujung kula aturi paring pangandika ingkang kanthi cetha. Anggir Prabu, miturut pamanggih kula murcanipun Sarja Kusuma menika boten sedya gayuh jatining kasampurnan. Nanging menika wonten ingkang mitenah ingkang Sarja Kusuma boten sanes namung kadang Pandhawa. Lan sakmenika tasih waluya temaing jati temaing waluya. Mapanipun wonten telenging mana kula boten badhe matur ndara. Awit menika sampun kula tingali kanthi ilmu kawicaksanan kula. Sangkal balong lompong-lompong icali petelipun. Paman Durna. Panjenenganipun menika pandhita nujuming ratu. Menawi paring pangandika ampun namung waton nanging kedah mawi wewaton. Lah menika sampun
pirembagan lajeng mapanipun wonten pundi? Gotah blebuduk salebetipun Angger Prabu Duryudana, Angger Prabu Baladewa sami rembakan kula mendel mawon menika manengku puja nenuwun ngarsanipun Bathara. Lan sampun wonten gegambaran menawi Sarja Kusuma menika dumunung wonten ing telenging wana. Supados enggal kepanggih putu kula Sarja Kusuma prayogi lajeng dipun gobyak madyaning wana. Nganti para prajurit njujuk wana sisih wetan. Nek ora ketemu sisih wetan, sisih kulon. Nek ora ketemu sisih kulon, sisih tengah. Nek ora ketemu sisih kita, sisih kidul mesti ketemu ning dul wetan nek ora ketelisipan. Lajeng putu kula wonten pundi pamandurna? Nek matur nono wae ora sah pandhita ya iso. Niku nduwana pundi nganti para ketemu sampeyan niku pandhita anggenipun ngendika ngoten niku. Menawi boten kemanggih matur nuwun kula diarya. Lajeng kula pundi pamandurna? Putu kula Sarja Kusuma menika dumunung wonten ing wana Minangsraya. Pramila lajeng dawuh kaliyan para wadyabala supados nggobyak wonten ing telenging wana Minangsraya. Paman putu minggih menawi makaten kula badhe bidhal nggobyak telenging wana Minangsraya. Karma sedhik prawira njurit sigra madhet suraning driya. Jaya ing palugun denira prang pupuh lumahawan risang pandu siwi bosna teme prasetyanira genira belani risang bupati. Keparenga ingkang raka ngawongga sumela matur wonten ngarsanipun Yai Prabu Duryudana. Kados pundi Kang Adipati? Kula menika wonten nagari Ngastina tasih dipun ginakaken menapa boten? Sebab kados pundi Kang Adipati? Wiwit wau sami ngrembak murcanipun Sarja Kusuma, kula dipun getok senggol kemawon boten. Keparengipun Koko Adipati menawi badhe nggobyak telenging wana Minangsraya ngupadi Sarja Kusuma boten perlu Yai Prabu ingkang tumandang karya. Cekap ingkang raka ngawongga saguh bidhal manjing telenging wana ngupadi Sarja Kusuma. Menapa Yai Prabu kesupen dhateng prasetya kula nakala semanten ingkang sedya bebela dhateng lekasipun Yai Prabu Duryudana ngantos sapuputing yuswa kula pramila kula sedya nindakaken sedaya dawuh pangandikanipun Yai Prabu Duryudana. Kula Adipati nggih matur sembah nuwun. Menawi makaten Kula Adipati wekdal menika kula aturi bidhal dhateng wana Minangsraya ngupadi Sarja Kusuma. Kula nuwun inggih daya-daya saged angsal damel ingkang raka ngawongga. Nyuwun pamit dinten menika bidhal ing gawe ati-ati.
Koko Adipati sampun bidhal lajeng prayogi lampah kados pundi? Angger Prabu Duryudana, lajeng kula aturi paring dawuh Adipati Harya Sengkuni supados bidhalaken para Kurawa saha Wadyabala. Nderek tindakipun Angger Bupati. Kawula nuwun inggih sendika Angger Prabu. Nadyan ingkang Bapa Sukalima nyuwun pamit medal jawi sedya ngaunangi bidal-bidaling Kurawa. Paman Dara inggih ndherekaken kaluhuran tindakipun Kartomarma. Nuwun kula wonten dawuh Koko Prabu ingkang budal napa pasowanan. Kula nuwun inggih dhateng sendika Koko Prabu. Wauta titipurna sabdanira sang nata nglenggahi sabda Pandhita Ratu. Sabda pangandika Pandhita wis ngarani ratu gedhe panguwasane. Sabdaning Pandhita tan kena wola-wali, sabdaning ratu sawanda tumeteng para Taraseta. Sang nata sigra kondur ngedaton culuk medhak saking palenggan Ginarubya, pating rengganing busana kadi minanten binayang kawuryang. Tumuju wonten ing gedhang Prabayasa.
iki mau diwalik dadi pelok. Ngertine sinom angkatane sinom padahal nyepake tembang Semorondana. Wah, dan tobat-tobat ora apa-apa. Dengunge langsung malih pun Mas Andi kalih Pak Budi, Pak Margono. Langsung malih pelok mandet wae. Saiki sing klasik-klasik dipinangkani riyen. Nah, mau koyone arep angkatane koyo dhuwur. Koyone arep tembang sinom ya, Pak. Oh, ya wis tembang sinom bae saiki. Sinom apa? Sinom nyamak. Nuladalaku sastra Jawa. Iki mau tembang sinom. Anggitanipun Ki Rangga Warsita. Nama lengkapnya siapa? Raden Ngabehi, RNG Rangga Warsita. Menika saking pundi to? Saking Solo, saking Wetan. Oh, lha kok tekan kula, lampu sing kon dhisik sapa? Nggih, monggo kados wontenipun Simbah Parjo. Bedane wis ketemu wong agung ing Sigondo. Iki nek nyuwun pirsa kalih Pak Yono ngertos menika. Wong menika guru sejarah kula ten SMP. Monggo dilajengke Pak Parjo. Kepati Amar Suti. Oh
suwuk to mak. Lah iya tak kira dibandheke Sri Kucing apa rujak jeruk. Kentos malih mawon bidang disambungke Sri Kucing. Saiki sing Wayu. monggo ajeng slendro napa pelok slendro monggo ajeng sesideman napa udang kuning napa bubuk asmara monggo Mbak Sasa dibawani napa Mbak Sasa nggih bebas monggo bebas ngagem seragam bebas tintingane slendro lelo lelo Nadyan wujud timur beksi kok kados anu nyingati lah wah dasar wis enom yo mak lah iya suarane sing enom golek isi Neno suara kok kaya Nyi Condro kita ya mak monggo Mbak dilajengke mawon buka celuk monggo Thank you.
Monggo sak menika Bu Paijan. Badhe bawa napa? Monggo. Oke, baru pakai Bu Paijan. Ini sampai monggo Bu Paijan kek mangke Mbak Sasa tapi gurung ngoten. Bu Paijan pepiling monggo. Kek mangke Mbak Sasa sampai gulung. Mbak Paijan.
suwantene ya boten kalah sae ya no. Dasane buku jenenge pintu. La ilaha suwe genting mak oh ini neng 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 saya ini oh neng ati singkat neng udah kesuwen monggo capek gunung wow kayak kuku sing dupa monggo capek gunung ana cenderungnya lah cenderungnya atau sing kaya pangkur jenggleng saben bengi nyawa boten numpak ya nggih Mas ya ini bapak-bapak yen kuning
Amaran yo, Mak. Yo. Aduh, kok mulai naik, Mak. Nggih, monggo cobi panikan, Mbak. Panikan. Margo baros monggo. Nenonane. Monggo diurut kene tunggal setunggal. Niki akan sedoso sindene. Sing mboten mangkat 8. Nenonane. Nenonane. Yang niku kula koros niku. Kula bayangna. Nenonane. Kok marko baros bekos-bekos. Latihan karawitan Wah, ning ndi iki? ning sanggar Gusti Laras. Wah, nggih, monggo. Mugi-mugi dusun Baros Nggih. tansah pinaringan bagas Amin, waras. amin. Nggih. Amin. Monggo. Latihan wadon. Oh, panas udan ya? Panas udan ya, nggih. Panas udan. Panas udan udan panas aling-aling sepi Monggo, saran-saran nggih. Monggo dados caping gunung. Monggo.
Sesuk meneh ya. Sing tuku kumelun. Dan ingkang tiasa ngabeke. Kawan sakung cacahan. Maning sangatane kepe. Sang resikan mega putra. Pocapo ing pasowanan Jawi Prawadya Bala sumangapning pagelaran Sakrunyana patih mundur saking Abiyantara Nata arsa ndhawuhaken timbalan Narendra gugup kang sami warak Wadyabala kadhi babaning